ki dongaku ki engko tekan karo dangane sampean. Nggih, amin Mula tak amin aturke amin. sing darane ana ing ngarep mau tuntunan. Nggih. Ya, tuntunan Tatanan, tontonan, tantangan. Lah niki sing darane tantangan niki. Oh, nggih nggih nggih. Nek tuntunan sing tak aturke ngarep, nek piyai sepuh cara jaman biyen iki sak rupaning jagat pakeliran ki kudu dalang iso jenenge. Dalang dalang kuwi duwe variasi dhewe. Leres garapan kiambak. Ciri khas Upamane ana dalang gejul ki gejulane apik. Dalang sabet sabete apik, dalang pakem, dalang dagelan, dalang sastra. Nggih. Nek upamane Pak Jumari dalang apa? Wah, Dalang apa, Mas? dalang berkas. Jenenge aku melu dalang turunan. Dalang turunan. Wah, Piye dalang turunan karo bedane dalang berkas piye? berkas semangat. Semangat Wah, selalu. penontonnya piro, mayangnya semangat. Iya. Oh, Nek turunan. dalang turunan, Bos. Wah, Piye? ora iso nutuk nelakon. Lah ngopo? Lah lungguh terus turu. Oh, turu nipus ngono terusan. Niki kula anu nggih gentosan Gentenan. Nduk Ambar napa? Nduk Ambar. Mbak Ambar karo Sinden. jenengan nganu apa? Nampilke Mbak Sinden-sinden. Riris, ya, Nggih. Monggo. Monggo. Dewi. Ya, Nduk. Bareng-bareng. Mbak Boyo. Mbak Boyo. Iya. Dalem, Bos. Kembang lintang. Kembang lintang. Kembang lintang. Warokan iki. Warokan. Iya, diaturke wong. Sinten sing dadi waroke? Iya. Sinten sing dadi waroke? Anu bagi. Gareng. Aku waroke. Kowe jarane ya rek. Iya, sinten dadi waroke? Ayo niki kono ya waroke kowe gi. Aku warok. Aku jarane ya. Ya, jarene. Wah aku. Jarane iki arep kaya ngopo tur kendel. Kok kendel. Bagi karo jarane dikendel jaran. Ya kendel aku. Kendel jaran. Jaran kae ora katokan ngubungi alun-alun wani ku ora katokan. Wani ra? Wani tak bungkus plastik es. Kaya dawet. Ya diatur nih nggih niki. Nggih, monggo daturne. Panyuwunan diaturke. Nggih. Warokan. Warokan. Kae mau lho. Sompret kempul. Kuwi udu. Gondorio ketimpung budal. Ya. Ya. Ayo mulai. Ayo. Kowe ra mudeng Karanganyar iku mboten enten waro. Reneng. Anu ya, ode-ode Jawa yo. Sepiro, Cos? Yo, ini Jawa. Ayo orjene bos. Ini anak muda mana ini yang mau joget? Ayo, waroke, ayo siaga napa derek. Jenengan aja nyewer. Yo, munggah yo. Anu Mbak Ririt. Oh, lintang asmara. Sadurunge lintang asmara ditoke waroke sik. Nggih. Sepira Mas Is? Zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir, negarane goyang. Zaman wis akhir, bumine goyang. Mandek sik. Oh, Oh, sik layar jare request waro. Request mau. Kambang lintang ing tawang. Wis lagi viral kuwi. Kayak pira. Aduh